Ya Allah, jadi teman sekalian jelas ya ilmunya yang pertama, yang pertama adalah bahwa wis tak selawatan terus meskipun awakmu gak ero akibatnya, tapi mesti uripmu luwih apik, mesti lingkunganmu luwih aman, mesti negaramu luwih seimbang. Wis ta. Nek kon kepengin roh ya apa sih jangan ya wis gak ero lah. Kaya udan lak gak ero kon Mas. Gak ero lah. Pokoke wis mesti luwih apik. Gitu loh, sekalian. Makanya saya sregep ngene iki mergo lho nek gak tak tambahi jumlah wong Indonesia sing gelem nglakoni apik cek Allah sayang sama sampean. Terus apa sing jamin amane negara iki? Nek sampean iki wong sing ancane malam ini ikhlas duduk di sini berjam-jam untuk Allah, cinta kepada bangsanya. Terus nek ana apa-apa di Indonesia sing garai sampean iso hancur, Allah mbelani sampean tak gak? Ojo dihancurno Indonesia iku ana arek-arek ku sregep selawatan, dia cinta kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono rek ya. Mulane aku gelem ngene-ngene iki. Gitu ya. Oke. Yang kedua adalah bahwa berbuat baik itu berbuat baik. Wis ping piro aku ngomong mosok ana Pak polisi mosok ada orang kecelakaan. Biyen tau di desaku ana arek jenenge Tutur ya, sapa rek? Tutur. Tadi nggonku nguyang renek wong ana mari panen iku ana sing bagian tuku pari ya, terus engko didol nang pasar mbu nang sapa iku jenenge wong nguyang nek Mentura. Nguyang ya. Nggih. Nah, arek iki jenenge Kemi ta sapa ngono. Nguyang ini kuakean oleh nggawa bago ndek sepeda iku roboh. Ndek idek gerdu akeh arek, tapi gak sing gelem nulung. Rek, gak kuat ya aku. Babah Golkar ae. Jadi sing ndek gerdu gak gelem nulung, mergo sing ndek gerdu ku P3 karo PDIP. Sing tipe ku mang Golkar lak ngono. Sampai ngono lho wong desa iku biyen. Lho karek aku sak 3 aku. P3 gitu. Setelah ngaku P3 kait ditolong. Ah meneh nek ana kecelakaan di jalan ana apa-apa kon nek kate nulungo titik. Angger iku makhluke Allah tulungen. Ya. Mosok kon ana kucing kepidek sepeda motor. Kiserimpet. Terus kok takoni kon kucinge sapa? Gendeng takoni iki. Wong kate nulung kucing kate didolaki tase barang. Gak stabil pokoknya baterainya ya. Yang sudah sering saya ceritakan kan anak arek jatuh, anak arek kecelakaan ditakoni sik, kate nulung sik agamamu apa? Iki padahal iso tak kejat-kejat ngene. Islam. NU dan Muhammadiyah. HTI. Enggak. Karena gak segolongan gak ditolong lah ngono saiki ya. Begitulah praktek politik nasional kita. Selalu menghancurkan yang berbeda dari dia dan selalu hanya menolong yang sama dengan dia, kan gitu. Begitulah Indonesia, tidak mungkin kok Golkar seneng Gerindra gede. Gak mungkin PDIP seneng PKS gede. Demikian juga PKS seneng nek PDIP hancur lah ngono. Kita semua tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Kita semua senang kalau orang lain hancur dan kita hanya senang kalau diri kita sendiri yang jaya. Kira-kira ngono ya. Iku wis Islam ditakoni NU ta Muhammad. Wis Muhammad wis NU lho ditakon si NU sapa kon garis lurus, garis tengah. Ada NU garis mesra. SO garis mesra, Gus Durian, ya toh, apa? Kon mondok di Ndibien, jadi gak nulung kon. Selak mate arek ya. Ya nek sing mate sing kategori kon dhewe terus mate ya apa kon. Ngerek ya, bismillah. Jadi saya mendoakan ini kan Maulid Nabi dan syukurane konco-konco pedagang bunga. Penggawean sampean niku ya indah lah, ya dodol kembang lho, apik ya. Indah. See it with flower.
katakan dengan bunga. Jadi ya tapi ku nek wong Jawa ya lucu rek. Nek ya kembang ya digawe kembang lah, tapi nek kon ngelamar terus nggawa kembang nang calon maratuwamu. Apa iki? Aku yang andi anak wedok nek ana arek ngelamar aku rek nggawa kembang lah. Tabuk ngono. Nggawa kembang. Ya gak apa-apa tapi pokoknya indah. Itu kembang itu kan indah luar biasa ya. Nanti kita omongkan kembang berarti ada daun, kalau ada kembang berarti ada dahan, ada ranting, ada pohon, ada tanah, ada kebun, ada taman. Berarti Anda bagian dari satu komprehensi atau entitas keindahan yang sangat luas. Dan insya Allah wong dodol kembang itu kan sebuah pilihan yang ketok teko langit rek. Gamek ketok di bumi tok, ketok teko langit. Mulane nek arek wedok iku ana loro, siji Sri Gunung, sijine Sri Kembang. Ya apa artine? Nek Sri Gunung iku nek teko doan ketok ayu. Kayak gunung begitu dideki lho kukule rek ngono kae. Andeng-andenge ku apik cuman nggone gak pas iku gitu kan. Iku nek Sri Gunung, nek Sri Kembang teko doan ya ayu apa meneh ide. Ngono rek. Ana meneh apa nek Jawa ayo. Wong iku rek kon nek kos duwe kanca ya nek idek nek adoh ambu kembang, nek idek ambu taek. Lah ngono ya. Nek kon kideken terus sampai bosen suwe-suwe ambu taek. Engko kon karo bojomu tangi esuk-esuk, lho kon meneh. Angger tangi dapurmu meneh, angger tangi ngono ya. Jadi nek adoh ambu kembang, idek ambu taek. Nah maka kita harus pintar bergerak dan berdinamika untuk memelihara jarak. Gitu ya Rek ya. Oke bismillah. Ini nanti Pak Suko akan kita buka bersama dengan apa namanya? Dengan satu semacam upacara cinta kepada Allah. Nanti Pak Suko akan memimpin untuk resume. Ayo didoleki selama 2017 iki didoleki apa sing kudu disyukuri, ditandani dan seterusnya. Nah saya ingin nih, aku takon satu terakhir nih sebelum masuk ke Kiai Kanjeng. Awakmu lak gelek nggawe kopi dhewe ya. Utawa kon ana daya terus nggawe teh sak ceret. Terus kon kate ngesokno nang gelas ya. Coba saiki berimajinasi, apa sing garai kon gak sida ngesokno nang gelas? Apa sing garai kon dijak omong apa aja omong kok gelas kotor apa meneh tamune wis mulai ya wis nek ndek mburi kono jawaban gelasnya wis pecah gelasnya kotor jadi nek gelasnya kotor kon gelem tak gak ngesoki. Nek kon kate nimba jaman ana sumur biyen, nek timbone iku lumuten lak gak enak kon kate ngombe, lak gak gelem kon ngiseni ya ta gak. Apa ae lah. Ndek warung ku nek nggone godhog banyu iku arang diumbal lak sangit banyune, nggih ta mboten? Nggih ta mboten? Terus sangit rek. Sangit iku bahasa Arab apa Mas Amir? Angel nonton. Mas ya wis kuliah ndek endi ae. Wis pesantren 30 dilebone nek iso bahasa Arab sangit iki wis. Tak kei hadiah kon. Iku kait sangit lho, gurung apek. Gurung badeg. Gurung prengus. Gurung pesing. Gurung lebus. Apa meneh rek? Sambrek, amis. Banges ana meneh banger siji meneh banger siji meneh biasanya maun ghairu mustakmal itu biasanya banger gak mungkin pesing gak mungkin kok ana ngentut untutmu kok pesing ya gak ana entut kok pesing teh masa entut pesing. Nah kita itu orang Jawa itu sudah punya pengalaman peradaban sampai detail seperti itu dan semua orang di dunia tidak ada yang sedetail kita gak ono wis wong barat iku rek
bedakno pedes karo panas lho gak duwe kata. Duwene situk hot, ngono ta? Hot. Apa hot? Apa kok hot? Ono arek wedok liwat hot. Ono teh panas hot. Ono rujak hot ae. Ya apa iki peradaban cap apa iki lak ngono. Nek Jawa cetha rek nek ono arek ngoyo sih. Nek ono klambi gak diumbah-umbah. Apa lak ngono ya. Nek nggodhog banyu gak tau diumbah cerete sangi. Terus apa meneh rek? Gak tahu keramas apa, terus gak tahu sikatan perengus lah ngono ya. Kita tuh cetha semua. Ya Allah, ya Allah, jangan sampai orang Jawa tidak percaya kepada Jawanya, karena engkaulah yang memberi ilham kepada manusia Jawa. Kekayaan Indonesia adalah kalau Jawa menjadi Jawa, kan begitu ngono rek ya. Nah wis saiki ngono, saiki ngesoki minuman akan kamu batalkan kalau gelasnya kotor. Saiki nek tak ibaratno, minuman yang akan disok iki rezekine Gusti Allah, hidayahe Gusti Allah, berkahe Gusti Allah. Malaikat irene nggo ceret. Kasih to. Dadi keliling sampai ngupi kasih to. Napa kok mboten itu? Lah badhek kabeh. Jadi teman-teman sekalian, supaya Allah gembira memberi Anda rezeki dan kita semua, memberi berkah, memberi hidayah, memberi apapun saja yang kita butuhkan, maka syarat utamanya adalah kita rajin membersihkan diri kita sendiri, hati kita, pikiran kita, hidup kita. Benar. Karena nanti setelah jam 12 malam Allah mengatakan, aku turun langsung ke atas bumi dan membawa 2 ceret. Yang satu adalah ceret untuk mengampuni kalian, yang satu ceret untuk menaburi kalian rizki dan berkah. Dan saiki jam piro angger jam 11 ceret. Ceret. Mulai ya. Lho yo. Saiki resik-resik ya. Nah, sekarang kalimat thayyibah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, apalagi lainnya selain itu. Di antara kalimah-kalimah yang baik yang diajarkan Allah, yang paling efektif untuk membersihkan diri itu kalimat apa? Astagfirullahaladzim ya. Ayo, berarti ayo kita mulai cek iki dulur-dulur sing maulidan, sing dodol kembang, semua masyarakat di Gubeng dan iki kampung pun ini Pak. Beratang semakin disayang Allah, semakin mendapatkan rizki yang tidak terduga-duga, anaknya tambah akeh, bojone metengan, ya toh, pokoknya mangan gak tapi enak iwake tapi begitu dipangan lho kok nikmat, ngono ya, iso tagak rek, iso nek atimu bener, panganan sing gak tapi tepak, itu begitu masuk dadi tepak, itu namanya syafaat, gitu loh. Waktu kate rabi kok ngene ya bojoku ya. Tapi begitu rabi, wah ternyata tepak bojoku. Mbok cakotane. Oh, no ya, itu namanya syafaat, ya.